Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Pamuji Rahayu. Bertemu lagi dengan Bapak Bayu di mata pelajaran pedalangan kelas 11 pedalangan. Ya, untuk pertemuan kali ini kita akan melanjutkan materi minggu lalu. Minggu lalu ada tugas terkait rekaman audio bagi siswa-siswi, namun sepertinya kalian merasa kebingungan walaupun Bapak sudah memberikan kebebasan untuk mencari referensi di YouTube ataupun di rekaman-rekaman lainnya, rekaman audio terkait adegan Paseban Jawi, namun kalian sepertinya ada kekurangpahaman terhadap materi tersebut. Nah, kali ini Bapak akan memberikan contoh lengkap dialog, dodokan, dan sulukan di adegan Paseban Jawi. Sebelumnya kita akan mendalami urutan gerak dalam adegan Paseban Jawi. Kalian lebih baiknya dari beberapa lampiran yang Bapak kirim di halaman Google Classroom kelas 11 pedalangan mata pelajaran pedalangan, kalian pahami terlebih dahulu, kemudian setelah itu kita akan menggelar adegan Paseban Jawi di pertemuan selanjutnya. Nah, berikut contoh lengkap dialog, kondo, carito, dodokan, keprakan, dan sulukan dalam adegan Paseban Jawi Negoro Ngastina. Untuk mengawali adegan Paseban Jawi, pertama dodokan mlathuk neteg, kemudian dilanjutkan kondo yang di sela-sela kalimat itu juga dodokannya antara mlathuk neteg atau mlathuk neteg menjadi satu gitu. Tolong disimak halaman 1 yang sudah Bapak beri tanda warna merah dan seterusnya, kalian coba pahami ya. Berawal dari dodokan mlathuk neteg. Wauta laju tindakira Prabu Duryudana karsa muja semedi. Ngobong menyan seta mboten ageng mboten alit udakawis sak endhasing limanabuh. Kukusing dupa sumyak marang Suralaya sesaji mawarna-warna sekar hanjrah sumebar daweng sidi. Kocapeng Paseban Jawi. Para Pandhawa sumahap aneng pagelaran. Rekyana patih mundur saking ngabiyantara nata arsa ndawaken timbalan Narendra. Gugup kang sami umapak ebaing para nararya karya gegering wadya sakutha. Lumara lumara jiji roji nemo lumo. Nah, itu gegering wadya sakutha itu sebagai aba-aba dibunyikannya ladrang geger sekuto laras slendro pathet nem. Saya ulangi di bagian aba-aba dodokan karya gegering wadya sakutha. Trung tung tung trung tung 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 nung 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 ding nung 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 ding nung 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 ding nung nung ding nung ding ding nung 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 lumonem jiro jinem ro lumonem lumonem luro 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 lumonem luro luro lumonem luro lumoro lumoro jijiro jinem lumo. Nah, ladrang geger sekuto laras slendro pathet nem terdiri dari 3 gongan. Gong pertama gong 6, gong kedua gong loro, gong jonggo, gong ketiga gong 5. Nah, kalian selama ladrang tersebut kepraane banyu tumetes ya. Sambil mengeluarkan tokoh wayang tadi. Di gong pertama, gong 6 tadi, waktu balungane lombo 6 ji 6 itu masih dodokan, banyu tumetes, kemudian rong gotro arep gong, dua baris mau gong itu sudah ganti keprak sikil. Nah, seperti tadi. Kemudian itu ada kondo atau janturan adegan Paseban Jawi. Di situ kalian ngerep ladrang tadi, direp pas kenong pertama. Sebagai sampel seperti ini. I o i e o u o e u mo nem mo loro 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 nem mo loro pas kenong pertama. Drok dok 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 pas loro lumo lemo mlatuk netek netek. Nah, seperti itu. Kemudian baca janturan. Anenggih punika ing Paseban Jawi Rekyana Patih Harya Sengkuni kang magelaran lan ingkang putra satriya ing Banjar Jungut Raden Dursasana. Tuwin para nararya bupati mantri prajurit handel-andel sumahap ing pasewakan. Prakurawa mangagem mawarna-warna sami mangudasmara ana ingkang nyandang dawuhing naparentah saweneh ngajab tempuking yuda. Saking tuwuk dadar lelerira tinatah mendhat jinara menter dasar sami gegalan tanggel tanggel yuswanira kasembuh dana bagendra lumintir datan kuciwa wauta. Rekyana Patih kang ginalih boten sanes amung dawuhing Narendra mangkono pangudas maranira ora kaya-kaya bakal kersane anak Prabu wektu iki muga gampang wae lakuku dene pundhutane penganten putri teka nyaleneh temen iba yen wis ndak dawuhake ndadekake pangungune para Kurawa. Titi mangkono pangudas marane Rekyana Patih Harya Sengkuni lha ngriku nulya ngendika. Nah, untuk janturan atau kondo tadi tanpa dodokan. Kemudian setelah rep tadi membaca kondo atau janturan, kemudian pas akhir kalimat lah ing riku nulya ngandika tambahi dodokan netek sebagai tanda bahwa kondo atau janturan itu selesai, kemudian gongso kembali gesang gitu. Setelah suwuk dipun tampi odo-odo pathet 6. Nah, seperti ini. Suwuknya saya berikan sekalian. Saya berikan contoh seumpama Yekata para Wandawa gumragut magut mangajab ana jejelma sura. Sumahaping pabarisan. Dilanjut pocapan Raden Haryo Dursasana halaman 3. Man nungsung wartoman. Man nungsung wartoman, nungsung warto warto warti warto warti warto warti. Ya mbok sareh sareh tongger Dursasana. Pan nungsung wartoman. Paman Haryo Sengkuni. Kula ingkang putra cici cici Citraksa. Nya dong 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 wa wartoman. Kula ingkang putra cici cici Traksi. Nya dong wa wartiman. Kula ingkang putra Dulma Gati nyadung Waltoman. Kula putra Dulma Gati ugi nyadung Waltiman. Paman Haryo Sengkuni. Kula ingkang putra Aswatama, Aswatama atau Jayadrata ya. Nyadung Pawarta. Bisa diimprov sedikit. Kados pundi dawuh timbalane Koko Prabu Duryudana wonten ing Pasewakan Agung Nagari Ngastina, Man. Sareh ya ngger sareh. Man warta warti, warta warti, warta warti. Ngger Dursasana, mbok ya aja ngendika njuju. Dadak nganggo surawean, brebek nyang kuping, kisruh nyang pandeleng. Ana wong jagongan kok disambi lembean. Dandang sumyang jere wanci man. Watak wantu man, empun watake man. Lah ya rak ora nek nuju lenggahan to ya ngger. Putraning Banjar Jungut man. Linggih lembean, tilem lembean, nunggang jaran nggih lembean, madang nggih lembean man. Lah nek menek wit kerambil apa ya lembean. Lah nek menek wit kerambil malah kerangkul man. Mengko to ngger, mirengno tak dawuhke kersane anak Prabu. Inggih man. Sak sowane. Inggih man. Anak Mas Arok. Inggih man. Diyu. Inggih man. Inggih man. Wah, megap-megap ditangduki anakku siji iki. Saking mituhune man. Lah, ora mangerti lah wong lagi separo wis disauri, durung muni wis disauri. Inggih man. Sakniki dilajengke man. Iya ngger. Aja kerep-kerep nyauri. Nggih. Nggih man. Ana pepanggile bakal penganten putri. Besok dauping panganten nyuwun dipaesi satriya wukir tawu anak Mas Bambang Pramadi. Yen ora disagui trima wurung ngger Dursasana. Apa wis mireng, apa wis mangerti? Dursasana. Lah di sini motif dialognya, motivasi dialognya Dursasana tuh setelah tertawa tadi dia tertidur, tiba-tiba tertidur. Kemudian Patih Sengkuni mencoba memanggil berulang-ulang. Terus Raden Dursasana bangun dengan kaget. Ger Dursasana. Ger, apa wis mireng kowe? Apa wis ngerti? Ger. Lah. Sembrana didhawuhi jare malah disambi ngantuk. Dursasana. Karipan man, karipan, karipan, karipan man. Karipan apa? Benjing tugur mawi tayub man. Lah wong durung dilakoni kok wis ngantuk dhisik iki. Monggo dilajengke man. Cekake ngene, karsane anak Prabu bakal tumuli budal ngarak marang negara Mandaraka. Samekta sak titiyane, ini titiyane ya bukan titahane, direvisi titiyane. Sak titiyane penganten. Jempono, Joli, Jolang, Cerupung lan sak panunggalane. Inggih, Pan. Keng slira dikersake nderek diombyong Kurawa kang separuh. Dene kang separuh tunggu negara. Inggih, Man. Dene aku diutus marang Wukir Retawu dikersake nyuwun Angger Mas Bambang Permadi mung karo anak-anakku dhewe. Inggih, Man. Saklakuku saka Wukir Retawu bebarengan karo Angger Mas Bambang Permadi. Nggih, Man. Mara Calucitra. Ha ini Calucitra bisa, Aswatama bisa, Jayadrata juga bisa. Mara ngger Carucitra, mara ngger Aswatama, mara ngger Jayadrata itu salah satu dipakai, yang dipakai. Mara ngger Aswatama dawuhna para Kurawa kang gantung pasisiran, Kurawa kang separo nderek. Dene kang separo tunggu negara. Inggih, dhateng sendika, Man. Nah, ini kawin Sekar Asmarandana. Ini Aswatama dicabut, kemudian ditancap di mohon maaf dipegang, lepas dari tanceban tadi, dipegang manglung atau dipegang tangan kanan di atas bibir kotak. Teknisnya di pertemuan selanjutnya saya berikan contoh dodokan dan kepraan karena ini bervariasi jadi perlu diperhatikan. Gandang-gandang janjam kuning sarentek Semarandana bungah-bungah yen binopong ulate sodombelala wajahnya esmu manca. Esemilir napas madu wong ireng sinangga rukma. Gong. Nah, di situ tadi dodokane banyu tumetes dan singgetan mlatuk netek. Mungkin bisa dipahami lagi di dodokan tadi. Dilanjutkan dialog. Hei bocah Kurawa. Kula. Nah, di sini disiapkan suara besar kecil sebagai variasi banyaknya prajurit Kurawa. Kula. Dawuhe Paman Haryo Sengkuni terang Koko Prabu Kurawa ndikake padha perdandanan kang gantung pasisiran. Punapa badhe wonten lampah? Apa padha ora ngrasake mulane padha diparingi mentering anyar. Ya arep ana laku kang gedhe. Nah, di sini ada kata mentering itu maksudnya hadiah atau bingkisan. Biasanya berupa pakaian, kalau di keraton itu berupa pakaian, seragam abdi dalem itu istilahnya mentering, istilahnya bingkisan yang diberikan atau hadiah yang diberikan kepada para prajurit atau abdi, itu namanya mentering. Nah, jadi di sini saya ulang. Apa padha ora ngrasake mulane padha diparingi mentering anyar. Iya arep ana laku kang gedhe. Inggih, Ki Lurah sendika. Dene lakune nderek tindake Koko Prabu ngarak marang negara Mandaraka kang separo. Ingkang separo padha tunggu negara. Inggih, dhateng sendika. Kanca-kanca ora ya wis padha krungu dawuhe Ki Lurah to. Nah, ini anggap saja yang menjawab salah satu prajurit itu menyampaikan ke prajurit lainnya lagi tadi. Inggih, datang sendika. Ini jawab Aswatama atau Jayadrata tadi. Kemudian dia mengajak rekan-rekan prajurit lainnya. Kanca-kanca rak ya wis padha krungu dawuhe Ki Lurah to. Ini dijawab prajurit-prajurit. Inggih, sampun Ki Raka. Aja nganti kekurangan, bedil reget dikoroki. Sesaput piranti aja kuciwa. Bidalipun benjang menapa Ki Lurah? Kemudian dijawab oleh Aswatama, "Iya dina iki." Lah dalah. Dene dadakan aja wedi kangelan. Ini Aswatama atau Jayadrata. Inggih sendika, ayo ca. Teplak teplek teplak teplek teplak teplok teplak teplek rincang rincing rincang ring sampun dados sampun dados sampun dados sampun dados sampun dados Ki Lurah. Mituruteng pranatan tengara bendhe. Sepisan padha dandan pindho mlumpuk ping 3 bodol. Inggih sendika sendika sapunika sampun samekta Ki Lurah. Yen mangkono enggal nabuha tengara. Inggih dhateng sendika. Nah, ini kita menirukan nada gamelan atau laras gamelan slendro 6 karo ro. 6 6 6 ro itu diganti nama larasannya ganti mungjir, bukan 6 ro lagi, bukan moji lagi, tapi mungjir. Diisi kata-kata tersebut seperti wong nabuh bendi mung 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 jir sama trompet. Tret-tret itu trompet. Mung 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 jir. Mung mung jir. Tret trit tret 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 tret. Turun 1 oktav. Mung jir moji. Mung mung jir. Tret trit tret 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 tret. Kalajengaken kekawin Sekar Pangkur, Raden Aswatama atau Jayadrata atau Calucitra kembali maju beserta sulukan kekawin Sekar Pangkur ini. Jadi kalau tadi waktu Asmarandana Aswatama, Jayadrata atau Calucitra dicabut, sekarang dikembalikan. Nah, seperti ini. Mung mung ji Wangkat sang Prawara Kuswa Magara gra gumiwang gegeteri. Swaraning teteg gumuruh wara pangri ing turangga bendhe beri munyo sauran mangungkung pracih nohu mangkating prang gambira tyasing prajurit. Kemudian Aswatama, Jayadrata atau Calucitra melaporkan ke Patih Haryo Sengkuni. Non paman kula sampun ndawaken kanca Kurawa, sampun rampung samekta sedaya. Iya banget legaku. Ngger Dursasana sareh newa samekta mara nuli tindiyana ngger. Nggih, Man. Titian kabeh rata kencana, titiane anak Prabu apa dene bakal titiane penganten putri Jempono Joli Jolang Crupung. Aja kekurangan ya, Ngger. Nggih, Man. Mara Aswatama ajokna para prajurit. Inggih, dhateng sendika. Ayo Ngger, aja kelayatan Dursasana. Nggih, suwawi, Man. Nah, ini setelah dialog terakhir dodokan mlatuk netek dilanjutkan kondo. Wauta. Sampun samekta para Wandawa tuwin para Kurawa. Baris tata rantap aneng alun-alun. Wondene titianing Narendra, titianing badhe pinanganten putri sak pandherek ugi wis rinakit. Para Kurawa bawane sampun lami datan tumindak. Dasar sami datan kirang dana boganing Narendra. Sareng tampi dawuh pasisiran sak kalangkung gambiranira. Dinata sak juru-juru kang seta kumpul padha seta pindha kuntul neba ingkang rekta pindha giri pawaka ingkang jendhe kadipodhang hararaton kang cemeng lampahira kadya dandang lelumbungan. Nah, Setelah dandang lelumbungan itu dodokan mlatuk netek karena sebagai aba-aba ditabuhnya atau dibunyikannya lancaran gagak setro. Dandang itu gagak, lelumbungan itu dia sedang mencari makan. Jadi gagak itu kan warnanya hitam. Nah, di situ gagak setro, jadi gagak sing lagi ning pasetran, sing lagi golek mangsa, yang baru mencari mangsanya seperti itu. Kemudian setelah kadya dandang lelumbungan nong nong monem jiro jilu jidok mo mo yang neng loro loro. Nah, itu keprakannya banyu tumetes dulu. Jadi cabutnya mulai dari Sengkuni, kemudian oh mohon maaf, dari belakang dulu, belakangnya Dursasana urutan paling belakang tadi. Aswatama atau Jayadrata atau Calucitra tadi cabut, kemudian urut depannya Citraksa, Citraksi, kemudian Durmagati, kemudian Kartomarmo, kemudian Dursasana, dan yang terakhir Patih Sengkuni seperti itu. Keprakannya seperti berikut. Nono nonem ciro jilu jidok mo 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 loro loro namo namo loro namo nam ciro ciro namo nam ciro ciro ci namo. Nam kong namo loro loro nam Nah, seperti itu. Jadi keprakannya pertama banyu tumetes, sebelum Sengkuni yang terakhir sendiri budal itu temponya dinaikkan menjadi irama 1, itu keprakannya terus nisir atau nyisir. Tadi banyu tumetes atau dijokke nah, itu berlangsung terus sampai gerak-gerak wayang, ada nanti ada budalan Aswatama budalke rampogan, kemudian Dursasana kiprah, ada jaranan, kemudian diakhiri dengan perang ampyak. Nah, di halaman 10 itu sudah adegan perang ampyak, hampir perang ampyak. Itu ada dodokan ketika suwuk, kemudian ada odo-odonya bisa dipakai menggunakan odo-odo 6 katri gumulung mangrempak, itu bisa. Katri gumulung mangrempak purba reh kagiri prananggana gawe gelar ira wang wang. Oh. Nah, tadi setelah suwo odo-odo tersebut kemudian masuk dialog halaman 10 itu. Co sareh co. Nah, ini suaranya rampogan di menghadap gunungan di tengah hutan. Jadi rampogan itu kalian bayangkan ada komandannya dan prajurit lainnya. Nah, di sisi kiri itu co sareh itu komandannya, kemudian sisi kanan itu prajuritnya. Seperti ini. Co sareh sareh. Co kepripun co? Ana jing. Ana ngarep mandek mburi nengsek. Ini jing ana ngarep sing ana ya maksudnya. Co kepripun co? Sing ana ngarep mandek. Sing mburi nangsek, sing tengah niki kepepet. Lah mboten ngerti nek tumbak ligan sak pirang-pirang nek noco kancane malah dadi gawe. Ampun serengen sampean. Niku mulane mandeg ndaweg kepregok pekewuh. Pekewuh napa kaya dudu kawula lawas? Mung ana pekewuh wae ora bisa ngrampungi. Mbok aku ana ngarep mau wis tak rampungi kawit mau. Ya co ampun kebangeten. Pambegan kaya aku ki dadi rehe mono. Lho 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 lho. Sareh ampun padu, kanca padha kanca ampun padu. Dirembug sing kepenak. Lah sakniki napa pekewuhe? Punika Ki Lurah. Margi ngajeng kepalang kajeng ageng sumladang ing dalan. Ngandhapipun sela sak lumbung-lumbung. Kanca Gowong Mergangsa wonten pundi? Wonten ngajeng. Didhawuhi kanca Gowong Mergangsa jlogra kanca ngajeng ngruyuk kanca prajurit bantu awica dikrocok cara kecu. Nah, ini digambarkan prajurit menemukan atau menjumpai gelondongan kayu besar atau batu besar yang di tengah jalan itu menghalangi perjalanan mereka, sedang kiri kanan jalan mereka itu jurang. Nah, dan batunya besar-besar. Nah, di sini kemudian menyuruh kanca Gowong Mergangsa ki kanca sing tukang gempuri watu karo jlogro, itu tukang yang apa jenenge itu menebangi pohon. Nah, itu kemudian teman-teman lainnya diharapkan membantu. Dikrocok coro kecu. Kecu itu maling, pencuri. Jadi dirayah bareng-bareng seperti itu. Kaya wong ngrayah, kaya maling bareng-bareng, kaya rampok gitu. Seperti dia tuh bayangannya bareng-bareng bekerja sama. Nah, kemudian dodokan mlatuk netek disertai dengan playon lasem, keprakannya nyisir duduk seperti biasanya. Nah, setelah itu kemudian sampai tiga kali kayon dibabati oleh para rampogan. Setelah itu kayon ditencepke di debok bawah doyong ke kanan atau miring ke kanan. Itu sebagai tanda menjelang jejer kedua. Nah, seperti itu. Kemudian playon lasemnya disuwuk antal, dilanjutkan dengan sulukan pelencung wetah laras slendro pathet 6. Nah, semoga kalian bisa memahami dari penjelasan naskah tadi karena banyak huruf E dan A yang dibaca sesuai diakritiknya. Misal ada sareh, itu kan E-nya dicoret ke kiri itu E, dibaca E. Terus kepenak, ke itu dibaca ke tanpa ada tanda garis di atasnya atau tanpa diakritik itu dibaca ke, penak E. Jadi huruf E itu aja dibaca tiga macam, ada E, dan E. A pun juga ada dibaca A, ada dibaca O. Kemudian DH itu dibaca do, DA itu dibaca do. Kemudian THA itu dibaca to, TA itu dibaca to. Nah, dari ucapan-ucapan tersebut kalian harus memperhatikan karena beda pengucapan, beda arti. Nah, berikut pentingnya kalian memahami naskah dalam setiap adegan. Jadi apa maksud dari adegan tersebut kalian harus bisa mengucapkan dengan benar dan mengartikan dengan benar. Seperti itu, semoga bisa dipahami. Nah, berikut adegan tadi Pasif ada Banjawi ini sampel dari naskah, naskah dodokan, kepraan dan sedikit dialog penjelasannya. Dodokan Terima kepraan kasih. Serta karakter per tokoh kalian harus memahami. Kalian bukan harus tapi sudah wajib ya. Karena di dalam adegan Pasif Banjawi banyak tokoh-tokoh yang berbeda karakter seperti Raden Dursosana dengan karakter yang weh pripun man seperti itu, Durmogati yang karakternya humor, pripun man, wonten dawuh man. Nah, itu Durmogati itu karakternya celat, cedal, nggak bisa bilang R. Kebanyakan seperti itu. Kemudian Citrakso Citraksi yang merupakan tokoh yang gagap dan gugup. Seperti itu contohnya. Kemudian kalau Aswatama itu atau Jayadratha itu biasanya dia tegas. Wonten dawuh Paman Haryo Sengkuni, kula ingkang putra Aswatama nungsung pawarta kados pundi dawuh timbalane Koko Prabu Duryudana. Nah, seperti itu. Dia tegas karena dia sebagai senopati yang diutus untuk mempersiapkan para prajurit. Kemudian kalau Patih Haryo Sengkuni ya, wah, piye nggir Dursasana. Jadi mimik wajahnya kita agak senyum. Piye ngger Dursasana, sing baku awak dhewe ya, kudu nyamaptakake sesuai dialog pocapannya. Kalau Kartomarmo biasanya dia juga hampir sama dengan Aswatama atau Jayadratha, seperti itu. Karakternya gagah. Nah, semoga kalian bisa memahami materi yang Bapak berikan. Kalian menyimak tampilan dari dialog, dari naskah, dari yang terdiri dari ada pocapannya, mohon maaf, pocapan, sulukan, dan beberapa dodokan. Adapun keterangan juga. Di situ ada audio. Kalian mencoba memahami karakter per karakter, dialog per dialog, maksud dari dialog itu apa. Nah, setelah itu kalian kalau bisa menguasai, bisa mengikuti dramatik dalam adegan Paseban Jawi, diharapkan pertemuan selanjutnya kalau sudah adegan Paseban Jawi kalian bisa lebih mendalami adegan tersebut. Nah, semoga kalian tetap bisa bersemangat dalam belajar secara daring ini. Tak lupa kalian harus tetap menjaga kesehatan, kondisi kalian harus tetap fit, jaga semangat berlatih, dan tetap protokol kesehatan dimanapun. Oke, pertemuan kali ini Bapak akhiri, kurang lebihnya Bapak mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.